Nggih, Pun. Ada gula, Wes. ada semut. Allahu Rabbil Alamin Muhammadur Rasulullah. Ya Allah. Lilailah Ya Allah. wajahe imut, wajahe imut. Disemut karena manisan. Se. Copi. Wajahe imut kate manis pisan. Se. Baleni. Ngapunten, ekspresine kudu sing romantis ngono kuwi. Copi, ayo. Ya napa? Niku wau lagu niku. Ada gula, ada semut. Ning lailah wajahe imut. Ya napa? Lho. Boten maksudnya Ana gula, ana semut. Ngono lho. Dilem niku mangke napa ana ngilonan sampean. Lho, wajahku kok imut gitu. Ngoten. Loh, ya Allah. Alhamdulillah. Mati samut karena manisan, wajahe imut kate manis pisan. Yeay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ancen tiang mriki nek jawab salam ya karo emosi kaya ngono ta. Kaya wong ngejak tukaran ngono iku. Ngapunten nggih. Nek wong Surabaya iku ora ana sing kasar kaya ngono kuwi. Wong Surabaya niku nek dijak ngomong niku halus-halus. Sampun paham nggih. Nek Surabaya. Nggih, nek tiang mriki kan Waalaikumsalam. Sedaya jawab salam kula kelawan semangat nggih. Khusus adik-adik, khusus yang merasa adik-adik, suaranya jangan lebih besar daripada ibu-ibu. Jangan tidak usah. Tenang weh. Nggih. Ayo, adik-adik sakit nggih. Nah, ibu-ibu semangat nggih. Khusus adik-adik saja. Oke sayangku. Oke. Sing pinter, anteng, mengko tak sangoni. Nah, nang ngene ora disangoni iki. Nah, ora disangoni. Tenang, anteng, nek lungguh aja mekokok-mekokok. Tidak mekokok kaya ngono kuwi. Salam itu bukan hanya sekedar ucapan. Bukan hanya sekedar pembuka. Pinter nggih panitia nggih. Mboten notoi lho pinter. Sing ngarep-ngarep dikei pemandangan api-api, sing garangan-garangan dekek kene. Salam itu bukan hanya sekedar pembuka, bukan hanya sekedar lontaran atau sapaan. Salam itu doa. Salam adalah doa. Makanya kalau ada orang mengucap salam, itu bukan hanya sekedar salam biasa mboten. Salam niku doa.
Kula ndongakno jenengan, jenengan ndongakne kula. Nggih to? Nggih. Monggo ditakwili bareng-bareng. Assalamu. Niku nek maknane cara pesantren niku artine maknane utawi keselamatan. Alaikum. Iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Dadi assalamualaikum itu artinya semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Makane beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soalnya dia apa-apa no tetep tiba jerungup soalnya ancen jenenge wonten sing mriki jenenge selamat. Oh jenengan barokah. Oh bojone jenengan jenenge barokah. Bojone bapake jenenge barokah. Niki ana iki lanjutane. Assalamualaikum warahmatuhu. Jadi selamat assalamu niku keselamatan. Warahmatuhu niku oleh rahmat. Wa barakatuh lan barokah. Niki bojoe bapak niki. Bapak sinten niki? Bapak Muksan. Masya Allah. Pak Muksan tolong wajahe guyu aja metenteng wae. Bojone Pak Muksan asmonipun Barokah. Barokah itu apa? Barokah itu ziyadatul khair. Tambahi kebagusan. Ono wong tambah suwe tambah api uripe berarti saged diarani uripe barokah. Dados ana wong ki tambah suwe tambah dino kok tambah apik berarti uripe barokah. Misalnya ana wong lanang penggaweane biasane ora apik. Rono rene ora apik, sing mendem, sing apa, pokoknya ora apik. Kok tiba-tiba menesuk, tiba-tiba melu pengajian. Mas yo tak tenggene pengajian iki ya ora pati ngerungokno, tapi kumpul kalih wong soleh. Niku berarti ada perubahan. Meskipun cuma 0,01%. Berarti ada kebaikan yang bertambah. Itu namanya barokah. Ana wong kok dina iki uripe apik, menesuk kok ora apik. Menisuk kok elek, berarti uripe ora barokah. Intine barokah niku tambah apik, tambah apik, tambah apik, tambah apik. Ana wong tambah suwe, kok tambah sugih, tambah loman, tambah loman, tambah loman, tambah sugih, tambah loman. Berarti donyane donya barokah. Ana wong tambah suwe, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter, ilmune manfaat. Niku jenenge ilmune ilmu barokah. Ono wong wedok tambah suwe kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, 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 lemu. Iku jenenge wong wedok gembrot. Barokah tekan ndi. Jadi kalau ada salam dijawab nggih. Pak Datuk beli tebu. Pak Datuk beli tebu. Pun ngantuk tabu. Dereng, niki kira-kira kuate ngajine diluk napa suwe? Suwe kuat? Kuat sampai jam berarti sampai jam 3 jenengan kuat nggih? Temriki sampai jam 3 nggih? Reketek. Kula derek salam alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula
wala quwwata illa billah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para penyanyi, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, desa, wajak ingkang kawula hormati, Oh, sanes wajak. Desa nopo? Katok Picis. Oh, Watok Picis. Oh, pakai P. Oh, Watok Picis. Patok Wicis. Patok wi. Ngene iki ora ditulisno. Patok Wicis. Mi. Pi. Patok Picis. Ingkang kawula hormati segenap perangkat desa Patok Picis. Ingkang kawula, oh iki lho ana tulisane. Umat hadir sak menika, para jamaah ingkang kumpul tenggene mriki, para keliru ngomong titik wae lho. Para calon haji, calon hajah, para calon orang kaya, para calon bu hajah, para calon jenazah, lho lak bener to nggih? Lho sedaya ki lak pasti mati to nggih? Nggih, cuman biasanya sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Pertama, saya ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sarang-sarang. Alhamdulillahirabbil. Pada malam hari ini kita bisa bertemu yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki ngapunten sangat, sedaya sehat nggih? Sehat alhamdulillah, jasmani sehat? Sehat alhamdulillah, rohani sehat? Sehat alhamdulillah, ingkang dereng sehat mugi-mugi diangkat penyakite. Sing lara-lara mugi-mugi ilang penyakite. Amin Allahumma amin. Bahkan misalkan ada yang kondisinya badannya sakit, niku tetep kudu wajib ngucap alhamdulillah. Niku wajib. Masa awake lara tetep alhamdulillah, tetep. Bahkan ngapunten sangat nggih Bu nggih, awak dhewe niki ojo kok delok wong-wong sing ora sempurna. Awak dhewe didadekno menungso niki wau. Didadekno menungso itu sudah nikmat yang luar biasa. Kenapa kok nikmat? Karena awak dhewe niki padha kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki nggih menungso, awak dhewe ya menungso. Nggih menungso niki makhluk sing paling istimewa. Kenapa dikatakan istimewa? Karena begini, Allah ciptakan ada beberapa makhluk. Makhluk yang pertama namanya malaikat. Malaikat niki penggaweane sing dilakoni keapian tok. Muni tok nggih. Ayo. Keapian. Kesaenan. Coba sebelah kene meneng dhisik, sebelah kene. Keapian. Mantap. Sabar, meneng dhisik sebelah kene. Kesaenan. Wah. Kaya wong kate tawuran.
Malaikat niku sing dilakoni keapian terus. Keapian tok. Ora tau ngelakoni elek. Manut nanggone Gusti Allah. Makanya kok ana wong ngelakoni keapian, atine api, ibadahe ora tau males. Pokoke sedaya iki sae, karo tanggane yo api. Biasane diilokne karo kancane, "Mbak, sampean kok api, atine koyok malaikat." Nggih to? Nggih, saking apike. Ono yang kedua, Allah ciptakan makhluk namanya setan. Setan niki sing dilakoni keelekan, ngejak kesesatan, ngejak elek. Mangke nek mantuk ditakoni kali tanggane, "Mau ngaji oleh apa?" Tok. Lah mau ning umi muni apa? Tok. Yang kedua, setan niki penggaweane ngajak keelekan terus. Makanya nek ana wong kok penggaweane ngajak kanca-kancane ngelakoni elek, biasane dilokno karo kancane, "Wong kok kaya setan." Soalnya napa? Penggaweane ngejak keelekan. Yang ketiga, Allah ciptakan makhluk namanya hayawan, kewan. Kewan niki ana beberapa macam. Sing pertama ana kewan ini binatang ternak. Binatang ternak ini digambarkan dengan hewan yang namanya wedus. Kandhane kok basane wong Surabaya iku halus-halus. Wedus. Ayo nek wong kene wedus iku apa? Wedhus. Digambarkan dengan hewan yang namanya wedus. Binatang ternak ini penggaweane napa? Binatang ternak niki pokoknya penggaweane niku senengane iku wis pokoke sing dipikirno niku mek weteng ambek nisore weteng. Dadi mangan turu, mangan. Dadi ngono tok. Makane ana wong kok penggaweane uripe kok mangan turu, biasane diilokno wong kok kaya Lalu jenis hewan yang selanjutnya adalah hewan binatang buas. Binatang buas ini digambarkan dengan hewan yang namanya anjing. Anjing niku nek basa mriki napa? Astagfirullah. Binatang buas niki penggaweane niku padu tukaran. Makane nek ana wong kok penggaweane padu, penggaweane tukaran, biasane diilokno wong kok kaya astagfirullah. Wis sing halus kok apa basa haluse niku napa? Astagfirullah. Lagi istimewanya menungso, istimewanya manusia, 4 makhluk ini sifatnya kabeh ngelompok nanggone menungso. Gitu. Makanya menungso niki istimewa. Jenengan didadekno menungso, napa malih didadekno menungso sing sregep ibadah, sregep ngajine, nggih kudu ngucap alhamdulillah. Apalagi pada malam hari ini semuanya nek kula tingali niki sehatnya bukan sembarang sehat. Tapi sehatnya juga lengkap dengan yang namanya afiat. Afiat itu sehat yang digunakan untuk melakukan kebaikan, keapian. Apalagi nikmat sing paling gede niku nikmat iman Islam. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda pompong dorong. Ono sing wafat, ono sing kiamat, ono sing sekarat. Kula kei pilihan, ono wafat, sekarat, telat. Ayo milih pundi? Telat, nggih pun jawab telat nggih.
Ayo, paling gede nikmat. Dereng, sabar. Iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat. Ojo ditunda pompong dorong telat. Ninggal perintah seneng maksiat. Kita nih burine bakal susah donya mantap mula ngaji ayo semangat ibadah rikat maksiate minggat. Sapa ngomong kumat iku? Ibadah rikat maksiate minggat. Bagaimanapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bu, dalam. Bu, ibu. Sampun kenal kali kula? Sampun kenal teng pundi? Kaget. Cek. Lah iya. Sebelah kiri nih lho, sebelah kiri. Sik tak? Mati. Sebelah kiri nih lho. Ya Allah, boten garangan. Kula boten badhe ngilok nih. Sebelah kiri nih lho. Ya Allah, padahal ya wis ora duwe untu. Ngono kuwi. Lho mboten, tapi kula salut. Ora duwe untu ku ya iso muni, anake topo te ayune. Berarti kan saking semangate gitu. Dados ingkang dereng tepang kalih kula, tepangaken asmanipun kula Umi. Umi niku artine mak. Boten. Dados banyak yang salah paham, mengira nama kula niku Laila. Terus amargi penceramah makanya diceluk Umi Laila, boten. Asmane kula niku pancen Umi. Jadi dari kecil kula niku ditimbali Umi. Jenengan ampun salah paham. Nek Umi kan kesane kaya umi awake gede ngono lho. Kaya kesane. Dados asmane kula sanes Umi, bukan Umi. Umi. Jadi enggak pakai K ya. Jadi nama saya itu Umi tok. Loh, ora ngono. Maksudnya asmane kula niku Umi. Bukan begitu. Maksudnya niku asmane kula niku Umi mawon. Bukan. Maksud kula niku asmane kula niku Umi saja. Gak ngono maksudnya. Maksudnya niku asmane kula niku Umi gak pakai K. Shallu ala Nabi Muhammad. Kula derek ngapunten nggih. Pancene sik sekedap. Nek pembicara wedok niku rada rewel. Penceramah wedok niku rada rewel. Makane pas panitia mriko kula ilingaken tenggene panitia, di dekat panggung jangan ada yang merokok. Kenapa? Suarane kula gampang entek kena asap rokok. Saestu. Jenengan kan kepengen suwi nggih. Monggo, mboten napa-napa, nggih sekedap. Mboten napa-napa jenengan ngerokok tapi ra ditebeh, ra mriko. Nak tem mriki kula mboten kiat. Jenengan pirengaken suarane kula, tambah suwe tambah entek, nggih napa mboten? Dados suarane kula niku gampang entek, cepet habis.
ini nggih wonten asap rokok cepet enteke, cepet ora kuwate. Makane nek jenengan kepengine suwi mboten napa-napa tapi radi menjauh gedhe ngaten nggih. Nek jarake radi tebih ngoten kula tasih kuat nek teng mriki kemebul mangke lah kula mboten kiat. Ngaten nggih. Sampun kados biasane nek kula buka ngaos kula buka kelawan waosan sholawat. Mangke khusus sholawat niki kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin. Khusus sholawat niki mangke kula mboten diiringi kalih napa-napa, mboten dibegingi kalih napa-napa. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya nanti kula diiringi malih. Ngaten nggih? Apa maneh mau tak pirengaken grupe niki enak. Ora ono sing tepuk tangan. Niki grupe asmane grup napa? Hah? Kanur Aji. Janur Aji. Pancen asmane Janur Aji. Oh, terus niku Banjarine ancen gawe gagangan HP ngono kuwi. Oh, ngoten. Nggih, mau tak pirengaken nggih penak. Saking pundi Janur Aji? Tumpang. Tumpang niku celak napa tebe saking mriki? Tebe. Masya Allah numpak pesawat. Wah. Nggih. Nggih pun. Oke, khusus sholawat niki sedaya khusyuk khidmat nggih. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min bi'ahlil bad ya Allah. Monggo. Sholat mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah, sing sugih nggih tambah, sing melarat nggih tambah sugih. Sing gak ada utang mugi-mugi lunas utange. Amin Allahumma. Lalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki dalam rangka acara peringatan hari kelahirannya manusia paling sempurna. Hari kelahirannya manusia paling apik, menungso sing paling sae, menungso sing boten gadah kekurangan. Nggih menika Kanjeng Nabi. Insyaallah jenengan nggih sampun semerap nek mlebet mulut Nabi niku kudu akeh-akeh maca selawat. Napa malih awak dhewe niki umate Kanjeng Nabi. Ada kabar baik untuk umatnya Kanjeng Nabi. Apa? Yang pertama, umate Kanjeng Nabi niku mlebu swarga dhisik. Amine rada gak ikhlas ngono. Ya ora usah. Umate Kanjeng Nabi niku mlebu swarga dhisik. Sing kedua, umate Kanjeng Nabi niki sing paling akeh mlebu swarga. Kira-kira jenengan katut napa mboten? Katut sinten? Katut Kanjeng Nabi. Amargi napa Bu?
Kanjeng Nabi niku nek kali umate mikirno temen-temen. Kanjeng Nabi bahkan mau ditarik nyawanya, apa ya bosonya? Dicabut. Nah, mau dicabut nyawanya. Kanjeng Nabi niku sing diucapkan apa? Ummati, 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 piye ya Allah umat kula, pripun umat kula. Kanjeng Nabi lo mikir awak dhewe. Lah awak dhewe niki kadang-kadang malah Masya Allah. Coba kula nderek tangglet. Kira-kira kathah pundi jenengan nyekel Qur'ane ambek HP-ne? Kathah pundi jenengan tibaan karo rasan-rasan? Kathah pundi jenengan ngedalaken zakat mal ambek zakat mall? Terakhir, kata pundi jenengan wiritan karo gendaan? Astaghfirullahaladzim. Afdalud dzikri fa'lam annahu. Sampeyan reken aku mayit ditahlili ngono. Lah awak dhewe lho kaya-kaya gak mikiri Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi oleh mikiri awak dhewe niku sampai kados ngoten. Cintae kali awak dhewe niku lho sampai kados ngoten. Pripun ya Allah, umat kula pripun ya Allah. Ngapunten sanget nggih Bu nggih. Ternyata ketika jenengan datang ke majelis maulid seperti ini, mung bondo seneng tok. Mung bondo bahagia. Niku ternyata iso nggawa kula jenengan mlebu swarga. Mung modal seneng. Lala nopo kok modal seneng tok iso mlebu swarga? Kok saged modal seneng tok iso mlebu swarga? Nggih saged. Wong riyen ngapunten, pamane Kanjeng Nabi Abu Lahab saja mung modal seneng tok, setiap hari Senin dapat keringanan siksa. Abu Lahab niku kan wis dicap neraka. Kalau Gusti Allah sudah tertera di dalam di dalam Quran surat Al-Lahab. Hab-hab awakmu mlebu neraka. Tapi setiap hari Senin kamu mendapatkan keringanan siksa. Gara-gara pernah seneng kali Kanjeng Nabi. Mung modal seneng tok. Niku lho iso nggawa kula jenengan mlebu swarga. Mugi-mugi kula jenengan sedaya mangke kumpul kali Kanjeng Nabi tenggene swarga. Termasuk ngapunten, ternyata wonten salah setunggal cerita. Wonten salah setunggal cerita saking kitab asmanipun Kifayatul Atqiya. Tenggene meriku wonten salah setunggal cerita ana wong lanang. Wong lanang niki wau usianya nggih tasik lare ngoten niku tasik remaja. Ana arek remaja duwe bapak. Ana arek remaja lanang duwe bapak. Bapake yo lanang. Anake lanang, bapake yo lanang. Lare niki wau yo duwe ibu. Ibu ya wedok nggak ada bapak. Lare niki wau ternyata budal haji kalih bapake berangkat haji. Mriki sing dereng nate budal haji coba angkat tangan tak dongakno. Sing angkat tangan tak dongakno nang budal haji. Sing sebelah mriki sing dereng nate berangkat haji. Masya Allah, sing angkat tangan tak dongakno nang budal haji kabeh. Jenengan kepengen berangkat haji? Sampun daftar? Jadi mau kepengen tok. Macem-macem wong budal haji. Kula ngomong macem-macem wong budal haji daftar. Macem-macem tiang engkang dereng berangkat budal haji niku biasane alasane ana telu. Biasane ditakoni wong iku jawabane iki ana telu. Napa niku? Sing pertama, Mbak, sampean kok gak budal haji? Lapo? Alasan sing pertama biasane muni kaya ngene. Yo Mbak, aku ki gak kira budal haji, duwite ya ora ono. Ora kira aku budal haji. Wong aku keliru muni ora kira lho guyu. Ora kira aku iki budal haji. Yakin sampai mati gak kira budal haji.
Soale napa? Nanggone atine wis ora yakin kalih Gusti Allah. Makanya sing yakin iku pripun? Gusti Allah pasti budalno. Masih ora ana duite, pasti budalno. Berapa banyak orang kaya yang tidak berangkat haji? Berapa banyak orang miskin sing moro-moro budal haji? Oleh undian. Wong Gusti Allah niku ana inda dzanni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Nek hambaku muni, ya Allah, pasti kula budal haji. Mboten semerap yok napa carane? Pasti budal haji. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Gusti Allah wis muni yo budal. Jawaban sing keloro biasane, Mbak, sampean kok ora budal haji? Nyapa? Ya sik, tabungane urung cukup. Tabungane gurung nyampe. Nek uang sanjang tabungane urung nyampe, berarti kan wis mulai nyelengi, gitu? Nggih. Mbak, sampean tabungane sampean ora budal haji, ora, tabungane urung cukup. Lah emang tabungane oleh piro? Urung blas. Berarti iku ancane ora niat. Nek niat berarti kan menyisihkan. Walane kula niki saulan iki duit blonjo piro sih? Ora ono sisane, nggih disisahkan mulai dari awal. Misal iso sisa 1000, nggih mboten napa-napa, nyelengi damel celengan tabungan haji atau tabungan umroh. Manten ngoten duit belanja sisa 1000, saulan sisa 1000, ngisi 1000. Lumayan kan? Setahun oleh 12.000. Engko mari ngono ana bakul bakso lewat, bakso. Duit 12.000 dicotek gawe tuku. Sing ketiga, niki sing paling sering. Sing paling sering kita dengar. Bu, sampean apa ora budal haji, ora budal umroh? Ya sik, kurung diceluk. Ayo gitu. Enggak, sik durung diceluk. Ngapunten, Bu. Budal haji, budal umroh teng Mekah Medina. Iku kaya jenengan budal nanggone dokter. Jenengan nek budal tenggene dokter, nek ora daftar, diceluk napa mboten kalih perawate? Mboten, karena di situ ada prosesnya. Nek kate periksa niki lho ana prosese. Nek biasane gawe BPJS, ya disiapno datanya mana, riwayat penyakitnya mana, iki lorone kenapa, ditulis kabeh keluhan-keluhane, lagi daftar mengko diceluk. Ibu Sri. Nah, biasane mriki wonten sing jenenge Sri. Oh, wonten. Oh, kathah. Shallu ala Nabi Muhammad. Terus wis pokoke muga-muga sedaya nang budal haji kabeh. Amin Allahumma. Sampun semerap dungane berangkat haji? Hah? Sampun nate kula urui. Kalau wingi kula murui napa mboten nggih? Oh, mboten nggih. Nggih pun kula urui mawon nggih. Ben jenengan saged nang budal haji. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozaqana. Ora ngapunten. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kitra-kitri soge bebek soge meri. Allahumma kitra-kitri soge sapi soge pari. Allahumma ulat-ulet iso ndeleng iso ngeliwet. Allahumma utar-uter mari kaji tuku Fortuner. Yes. Muga-muga nang budal kabeh. Wis apal apa urung iku mau? Bu, nek ngoten iku jenengan kudu paham nggih. Nek ngono iku dudu donga. Iku mek guyon. Dungane sing bener pripun? Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Sampun apal? Monggo.
Muga-muga nang budal kabeh mriko. Nek dereng ngapal, kula mesti ndamel lagu. Allahumma yasir ziarah Makkah Madinah Allahumma ziarah. Pun lanjut cenggene cerita wau. Lari niki wau budal haji kalih bapake mantun berangkat haji, pulang haji nyampe rumah ternyata bapak niki wau sedo. Ternyata ketika bapak sedo, bapak niki pejah. Ternyata ketika bapak pejah, ternyata bapak niki mati. Ternyata ketika bapak mati niki wau, ternyata bapak niki meninggal dunia. Ketika bapak meninggal dunia, ternyata bapak niki wau sopo semuni bongko iku. Bapaknya meninggal dunia. Ketika bapaknya meninggal dunia, sudah dimandikan, sudah dikafani, mau dikuburkan. Kan biasanya didungan. Nek wong Jawa biasanya kan dideler ruang tamu ngaten nggih. Terus didungani, disolati. Bapaknya niki wau didungani. Badhe didungani niki ternyata sopo sing ngomong urip meneh iku? Ya jenengan delok ta, sing nang ngarep gila tua lah ini Allah. Tapi semangat luar biasa, tepuk tangan. Loh, kalau tak ngomong tepuk tangan, tepuk tangan ini jenengan. Wak sapa niki wae jenenge asmane? Mas Kun. Mas Ut. Oh, alah. Bapak Mas'ud bojone yuk Sri. Wow terusnya barokah. Oh berarti jenenge bojone Bu Sri barokah. Oh guyonan. Lah bojone jenengan asline asmane sinten? Sriani. Loh nah barokah mau sapa yo? Wis rapopo, Mbah Sri Barokah rapopo pokoke ora umi lailah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata ketika bapaknya meninggal dunia, tiba-tiba wajahnya bapak ini wau menghitam. Gosong. Hitamnya niku sanes hitam biasa ngoten mboten. Hitamnya niku gosong. Bener-bener ireng. Sampai anak ini wau kaget. Loh, bapak kok wajahnya menghitam? Nopo akhirnya anak ini mau izin bu, ditutuplah wajah bapaknya, damel kain, mantun ngoten, anak tilem tenggene pinggire bapak dungo sampai ketileman. Ketika anaknya tilem, ternyata anak ini mau tidur. Ketika anaknya ini mau tidur, ternyata anaknya ini mau bermimpi, mimpi, meneng awak Mas Ut. Ternyata anaknya niki mau bermimpi. Mimpi ketemu sinten? Ternyata mimpi ketemu wong lanang. Wong lanang niku wong gawe jubah putih. Pokoknya ngapunten, wajahnya itu bercahaya. Wajahnya iku gawanteng. Ya ora kaya Mas Ut ngono iku ora. Jadi wajah tapi tahu ganteng nggih. Oh tapi tetep orang kaya ngene. Wajah ini mau ganteng luar biasa. Gantenge pol.
Pokoknya ganteng, bercahaya. Misalnya cara dibanding ambek Wak Masud. Wong lanang niki wae wajahe bercahaya. Sampai ngapunten, tiang jaler lare jaler anake niki wau kaget. Kok ono wong gantenge kaya ngono. Wong ganteng niki wau tiba-tiba mendatangi bapaknya. Mendatangi jasad bapaknya, setelah itu wajahnya bapak ini wau diusap. Seret. Diusap. Ternyata wajahnya sing wireng niku tiba-tiba dadi pawu. Pokoknya dadi putih. Tiba-tiba wajahnya niku dadi putih, tiba-tiba bercahaya. Mantun ngoten anak lanang niki wau ketika melihat wajahnya bapaknya bercahaya, kaget. Wah! Bapak kok wajah iso kaya ngono, iso berubah. Jenengan niki sinten kok iso merubah wajah bapak kula? Mantun ngoten sing tiyang niki wau sing wajahe bercahaya niki wau jawab, "Nggih." Lah kok saged? Jenengan niki sinten? Kula Muhammad bin Abdullah. Loh, jenengan Kanjeng Nabi. Masya Allah, Kanjeng Nabi, matur suwun Kanjeng Nabi, matur suwun, matur nuwun sangat Kanjeng Nabi. Lah terus bapak kula niki wajahnya menghitam napa? Oh, iya. Soalnya bapakmu iku tahu ngelakoni dosa gede. Dosa gede tahu dilakoni karo bapakmu. Cuman bapakmu iki ora tahu ninggal maca sholawat. Makanya aku iso nulungi. Isuk maca sholawat, awan maca sholawat, dalu maca sholawat. Ngapunten, nek tiang mriki biasane jenengan maca sholawat sedina sewengi ping pinten nggih? Hah? Ibu-ibu niki lho sing ngajeng kula, biasane maca sholawat sedina sewengi ping pinten? Masyaallah, ora ngitung nggih Bu nggih. Gak ngitung nggih, gak kehitung saking akeh nggih. Ya Allah, gak percaya blas. Kadang-kadang awak dhewe niki males kok maca sholawat dhewe males. Kok kathik kula jenengan niki males maca sholawat, izin kali Gusti Allah. Wong Gusti Allah mawon sing statusnya pangeran kita. Gusti Allah Tuhan kita. Gusti Allah mawon maca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Dados lha kok malah dibaan niku. Ya jawab Allah, tenang. Dados Gusti Allah mawon mau sholawat. Mosok awak dhewe ora maca sholawat. Awak dhewe niki statusnya manusia, statusnya hamba. Mosok ora tahu maca sholawat. Makane kudu dibiasakne nggih Bu nggih. Mau sholawat minimal membuka mata sallallahu ala Muhammad. Oh ya wis. Pisan. Menisuk sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad pindho. Menisuk ping 3, menisuk maneh ping 4, nambah terus. Nek nambah terus kebaikannya berarti uripe Nah, do you understand? Yes. Paham ra paham pokoke muni? Nggih sami kaya ngono kuwi. Jenengan nek pas wayahe nganggur-nganggur maca sholawat, menesuk sholawatane diganti, ditambahi. Sholawat itu juga banyak macamnya. Ono sholawat niku jenenge sholawat dongkrak. Semerap sholawat dongkrak. Sholawat dongkrak itu sholawat yang bisa mendongkrak bokong. Biasanya nek pas wayahe mari pengajian, mari acara sholawatan, biasanya ditutup Shallu ala Nabi Muhammad. Terus didongkrak kabeh bokonge dewe-dewe. Buyar. Ono sholawat ki modele ono sholawat sing dawa. Sholawat tibil kulub. Allahumma sholli ala
Muhammadin qulubi wa tawaiha wa afiyatil abdani wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Pripun? Iki ngowoh tok ngene ceritane. Ayo monggo. Ya. Nggih, monggo. Nggih. Hei. Ya. Allah, sampeyan. Allah, sampeyan. Sampeyan? Loh. Allah. Nah, sampeyan. Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa atil abdani wa absar iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Monggo sedaya. Allahumma cek. Napa niku wau? Nggih, kesenggol. Hah, kesenggol garangan. Alah ono ayo anu kene iki ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Makane ojo sampai lali maca wonten tiyang tau nglakoni dosa gede gara-gara sregep maca sholawat. Tiyang niki wau ditolong kalih Kanjeng Nabi. Tapi aja salah paham. Berarti aku ora salat ora apa-apa. Sing penting aku maca sholawat. Yo keliru. Salat niku tetep wajib. Ngapunten sangat tenggene mriki masjidnya teng pundi? Oh niki nggih. Ya Allah. Masjid mriki biasane jamaahe sepi napa rame? Rame. Biasane jamaah sing dugi nggih samenten katahe. Nggih. Berarti jamaahe sampai teng jobo-jobo ngoten niku nggih. Ora ana sing nang jero blas. Coba, biasane masjid niku jamaahe sampai nang jobo-jobo ki kapan? Sembayang riyaya. Saniki kula nderek tanglet. Sembayang riyaya niku hukume wajib napa sunah? Sembayang subuh niku wajib napa sunah? Tapi jamaahe akehan subuh apa riyaya? Napa soale kelambine mukenae sandale pamer dudukno ki lho kelambiku anyar sing biasane pamer kaya ngono kuwi bapak-bapak apa ibu-ibu? Bapak-bapak ora terima aku. Ayo Bu emang iku lho bapak-bapak ngoten nggih ayo sing biasane pamer kaya ngono kuwi bapak-bapak apa ibu-ibu?
Sing biasane kelambine anyare ruwet niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Tapi ngapunten Bu, memang tidak bisa dipungkiri. Sing biasane kakean pola niku pancen wong wedok nggih Bu nggih? Nggih. Wong wedok niku Masya Allah, kakean polane Masya Allah. Model kelambine ku ono wae. Beda karo wong lanang. Wong lanang lho, jenengan delok, kelambine lak ya model kaya ngono kuwi ae. Nek gak koko ya kaos, nek gak ngono kemeja. Makanya delok wajahe wong lanang-lanang ki melas-melas koyo ngono. Lah iya, sarung sampai ngetril. Lho Wak Mas'ud iki lho muni, sarungku sampai ngetril. Sarung sampai melintingi lho, ganti-ganti. Nek wong wedok kadang-kadang saulan pisan iku lho iso klambine anyar ping 5. Ayo nggih napa mboten? Nggih, makane wong wedok niku rada neko-neko. Nek wong lanang kan wis biasa ngono iku. Makane nek ana wong lanang kok neko-neko ora pantes. Kaya wong wedok. Wis wong lanang wis meneng ae kono lho. Diomeng-omeng wis meneng ae kono lho. Diomel yes meneng ae. Makanya coba kalau nderek tanglet, sing mayoritas lemu-lemu niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu-ibu. Sing kuru-kuru niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Delok Wak Mas'ud iki. Saaken Bu, wong lanang kok gak iso lemu. Ya apa iso lemu? Lemu titik dibentak mencret maneh. Mana wong wedok ki neko-neko. Wong lanang lho Bu, ngapunten. Wong wedok niki kan kadang-kadang sewulan niku kan pengeluarane luwih akeh timbang wong lanang, tapi mboten napa-napa. Kadang wong wedok ki ono skincare, ono make up, ono krim pagi, krim malam, krim beduk asar. Kadang ki ono, nek wong lanang ora kate kaya ngono. Wong lanang adus gak sabunan ae ora apa-apa. Nggih. Makane wong lanang ki jemuris-jemuris delon Wak Mas'ud iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah Wak Mas'ud, senyummu menggoda iman. Oh nggih ta? Oh Pak Mas'ud wau wonten surat kagem kula. Surat cinta. Masya Allah. Pundi. Suratnya Pak Mas'ud pundi. Pundi aku ingin membaca surat cintaku dari Wak Mas'ud. Pundi. Walah, Masya Allah. Cele amplop rere. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita baca surat cinta dari Wak Mas'ud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Ibu Ning Umil. Ibu. Arek imut-imut koyong ini diceluk ibu. Sebelumnya mohon maaf. Mohon untuk dipanggil ke atas pentas. Iki nek wis Wak Mas'ud sing munggah pentas ya aku sawanen model. Nama Bapak Muhsan. Loh, kok Bapak Muhsan? Bapak Muhsan ki sing pundi? Loh. Kula tanglet, Bapak Muhsan sing pundi jare Pak Mas'ud? Ya terus jenengan Pak Mas'ud napa Pak Muhsan? Oh, cilike biyen jenenge Wak Muhsan.
Tepuk tangan. Wonten mic malih napa mboten? Nggih, minta mic 1. Awas, mic sing elek-elek ae ora apa-apa. Mati, niki mati. Ini mati. Oh, ini. Cek. Oh, di kursi. Cek. Oh iya, niki. Nah, ini. Cek. Ini aku aja. Kok dicekel Wak Mas'ud mampu apa? Ini. Wak Mas'ud dari sana aja ya. Oh, mau ke sini, mau naik. Masya Allah. Nggih, monggo naik, monggo. Tepuk tangan untuk Wak Mas'ud. Ya Allah, kisawanan temen aku mulai. Nggih, monggo. Mriki. Amit. Loh, coba. Sopo ngomong cocok iku? Malah briefing. Mboten, Pak Mas'ud, niki grupe khusus ngiringi kula. Jenengan monggo nyanyi piyambak, monggo. Yuk, tepuk tangan untuk Pak Mas'ud. Dodok mawon. Oh, dodok mawon. Nggih, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ibu toh. Nyeten mawon. Pak Mas'ud langsung sholawatan mawon. Nggih, monggo. Ayo. Saderengipun kula niki pujian. Masya Allah. Terus kula niki Masya badhe Allah. pujian musik saking Ora usah. Pokoknya niki khusus ngiringi kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Para sendherek kita sedaya jalar estri nem lan tuwa kumpung urip lan dunya padha elinga. Rapal. Salatullah. Yuk, salat. Salatullah salamullah ala Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salu ala Nabi Muhammad. Sudah. Kasih kuwata. Tasik kuwarta. Lah terus pripun? Niki mboten kula ta, Pak Mas'ud ae ta? Loh, sementara. Oh, sementara nggih, pun. Tepuk tangan untuk Pak Mas'ud. Nggih, pun. Ada kula. Wes. Allahu Rabbil Alamin Muhammadur Rasulullah. Ya Allah. Lillahilah Ya Allah. wajahe imut. Disambut karena manisan. Copi. Wajahe imut kate manis pisan. Baleni. Ngapunten, ekspresine kudu sing romantis ngono kuwi. Copi, ayo. Ya napa? Niku wau lagu niku. Ada gula, ada semut, ning laila wajahe imut. Ya napa? Lho. Boten maksudnya Ana gula, ana semut. Ngono lho. Dilem niku mangke napa ana ngilonan sampean. Lho, wajahku kok imut ngene. Ngoten. Loh, ya Allah. Alhamdulillah. Mati samut karena
manisan wajahe imut kate manis pisan. Yeay. Sampun. Kori. Wes. Ngacak kori dikit. Pun, sampun. Pun. Tepuk tangan untuk Wak Mas'ud. Pun, matur nuwun sangat mriki. Terima kasih Bapak Mas'ud. Alhamdulillah nggih, matur nuwun. Monggo. Nggih, monggo. Napa Bapak? Niki nopo sih? Napa? Abang-abang nopo? Abang-abang. Niki asmanipun duwe. Kagem sinten? Kula cekel mawon. Ngapunten kula mek takon. Oh alah nggih pun. Berarti jenengan mboten purun nggih? Berarti mboten purun nggih? Kamu sangune putu. Nggih, tepuk tangan kagem Pak Mas'ud. Matur nuwun sanget. Allahu Rabbil la ilaha illallah. Wajahnya langsung sumringah oleh duit. Ngapunten. Ya Allah rek. Ngapunten nggih Pak Mas'ud nggih. Monggo didongakne sareng-sareng mugi-mugi Wak Mas'ud sehat awake. Panjang umure. Lancar rezekine. Tambah bojone. Amin. Mboten. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut hadir angsal barokah saking sholawat Nabi, saking sholawat tenggene Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Bu, dalem Bu, ibu, sampun napa lanjut? Tasik kuat sedaya. Tasik. Jenengan biasane nek sholawatan ngeten saged napa mboten? Ayo rungokno. Cita-citane kabeh wong tuwa pengin anake becolan mulya donyane lan akhirate. Ayo saged apa mboten? Mboten. Nek ngeten saged. Rungkat. Acarane Pak Mas'ud kabeh iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Dados waktu Maulud Nabi yang pertama kudu akeh maca sholawat. Sing kedua, bukan hanya jenengan yang harus terbiasa baca sholawat, tapi putra putrine jenengan nggih kudu terbiasa maca Dados bukti cinta seorang orang tua terhadap anaknya. Niku nggih anake disangoni ilmu agama. Bukti ngabektine anak nanggone wong tua. Niku nggih ketika orang tua sudah meninggal, anaknya iso ndongakno. Lah arek sakniki nih Bu, kathah sing mboten saged ngaji niku kathah. Wakeh arek ora iso ngaji. Napa? Soale wong tuane ora peduli. Wong tuane mboten ngajekno anake. Anake ora di ngajekno, ora dibelajari ngaji. Temriki wonten TPQ napa mboten? Wonten. SPP-ne pinten? Hah? 50.000 per bulan. Oh, isik pantes. Kadang kan ono suatu daerah itu 15.000. 5.000. Nang kene ono 5.000. 15.000. Ya Allah Bu. 15.000 niku lho. Bagi 30 dino ketemu piro? 500 repis. Lah yo jenengan maringi guru ngaji lho, kaya maringi wong ngamen. Kan kudune guru ngaji yo beda.
Wong guru ngaji sing nguruki putra-putrine kula jenengan. Makane anak kudu iso ngaji, nggih Bu nggih. Dani yang senenge jenengan, kok anak iso ngaji, jenengan wayahe nazak, nafas sudah mau keluar dari tubuh. Nazak, sakaratul maut, wis sampai mati, anak nanggone pinggirin jenengan, maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan nafas wis katentek. Yasin wal Qur'anil Hakim. Seneng napa mboten? Seneng anak iso maca Al-Qur'an. Jenengan nafasnya wis katentek. Anak gak iso maca Al-Qur'an. Lho, Pak Masud ngale wis oleh duit. Kok anak ora iso ngaji? Nafasnya jenengan sampun telas. Anak gak iso ngaji, ibu mau wacana Al-Qur'an. Nafasnya wis katentek, wacana Al-Qur'an. Aku gak iso, aku maca Al-Qur'an gak iso. YouTube ae YouTube. Buka nomor murotal. Akhirnya dibuka nomor murotal, dibuka no YouTube. Barang dibuka YouTube ono iklane Shopee. Mari Shopee iklane ilang, dadak keliru Bu. Sing dipetek ngapunten duduk murotal. Sing dipetek lagu India. Tuhi cahaya. Ada suaraku. Orang iso nyanyi wis. Shallu ala Nabi Muhammad. Dan yang soroe wong tua kok anak ora iso maca Al-Qur'an. Makane anak-anak kudu iso maca Al-Qur'an. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya sedone husnul khotimah kabeh. Amin Allahumma amin. Yen gunungane wis katon doyong dan ya susahe wong sedo suul khotimah. Rupane pucet, motone cowong. Ono wong kok mati suul khotimah medenine luar biasa. Rupane pucet, motone cowong. Mung tolah-toleh gak iso ngomong, sikile ogel medeni. Zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamun nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakal metu. Diulang rekir ora ka waktu, lambene domble untune. Zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Makanya sedoyo nek kepengin sedone husnul khotimah, ayo agak-agak maca istighfar, menyadari bahwa dosa kita sangat banyak. Ngaten nggih Bu nggih? Monggo sareng-sareng mau istighfar kali kula. Astaghfirullah Rabbal ya astaghfirullah ya Rabbi zidni wa wafiqni ya Allah Gusti kita nyuwun dipun buka mana kita saged nampi petunjuk agama saking dosa nyuwun ngapura. Monggo astaghfirullah
Astaghfirullah. Rabbi zidni salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hun 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfada syafi wa afiyatal mu'afi la shifa illa shifauka shifa la yuwadir saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten kirang-kirange, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya basa kasar kula, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Kawula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.